Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kru Hendriston TV mengucapkan Selamat menunaikan ibadah puasa Marhaban ya Ramadan tahun 1441. Sing semangat ya Lur. Hojo loyo-loyo. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel Hendriston TV. Semoga kalian suka dengan karya-karya kami. Selamat menonton. Lilakno lungaku lurusno dalan mlakumu, ra bakal tak ganggu urusanmu. Mlaku dhewe-dhewe kowe karo liyane pah. Ngene ra urip. Hoi. Apa kowe? masuk. Woi, Biasa lho. sajane kowe gialau men to kowe. Jan tenan ya, Peh. Jan Piye cerita? gua lo tenan ya. Galau masalah apa? Ya piye lho. Aku wis berjuang tenan-tenan lho iki. Terus? Malah diblenjani. Eh, Tenan. nasib berarti kowe. Lah iya, jan ra ngelingi jaman semono. Mangan karek lho bebarengan, Peh yo. Kok malah kok ngene. Endinge iki lho, endinge iki ditinggalkan. Sakno. Piye iki carane ben Yo ngene iki lho, nasibe wong ra duwe iki yo ngene. Enange yo mau disia-sia karo wedokan ngono. Yo wis piye yo. Dhewe wis merjuangne. Tapi balese yes ngono kuwi. Endinge jan mlejani. Janji manise iki lho wis ra kena dipercaya saiki. lah ya to Garbeh. Aku jane yang gumun ora awakmu. Piye lho jar carane kok iso sampe langgeng sampai entan iki empane iki iso bebarengan sampai saiki ngono piye? Tipe. Aku ki yo bingung karo awakku dhewe. Kok iso langgeng sakmene ngono. Nanti kok kene. Tipe yo piye yo? Saling percaya wae lah karo pasangane dhewe. Aja curigaan terus sing dewasa ngono. Lah gelut-gelut ngono wis biasa nang hubungan. Wis ngono kuwi lah wae. Ngono lah. Oh alah, berarti intine iki gur saling percaya, ora oleh curiga, pokoknya sing dewasa ngono ya. Iya. Siji sing sik mare aku galau iki. Lah piye lho arep lebaran kancane do nyandang lho. Aku malah urung iki piye. Mosok iya aku arep nganggo baju 5 tahun yang lalu. Ya kanca aku lho pacar siji wis gonta-ganti malah aku sik lambe urung iki piye. Lak masalah wedokan aku wis ora iso mbantu. Ndi. Tapi lak masalah klambi baru insyaallah aku iso mbantu. Saiki ngene wae, wis iki drune buka, adewe balik. Engko dhewe bas bertraweh apa sesuk neh. Yo wis yo, Yo, balik. ya wis. Nyamuk tok kene. Nah yo padha yo balik-balik. Loh, Gar, lagi balik nanti dhewe. Wis to. Lara dhewe nggone jono e, buka. Ngene jono. Iya, buka. Wis ayo. Mamaku kene wis ra masak iki, wis budal lho. Karo anu baju baru. Wis yo budal. Dal.
apa to awakmu ora tau ngak aku apa-apa. Iya sih. Blas, kayak enek stok-stok panganan apa ngono nang mburi. Kayaknya nek coklat deh. Coklat. Ayo masuk kowe. Manis ya? Iyalah. Kayak aku ora. Oh iya kayak aku manis. Terus ngombene apa? Ya banyu putih to. Susu. Emangnya duwe? Ya bejane banyak putih. Ya banyu putih, banyu bening. Oh, banyak bening. Assalamualaikum John. Banyak putih beda. Waalaikumsalam. Ini apa Om Giza? Tak sawang-sawang. Loyo meno. Kayak poso ae doan. Kayak aku lho, semangat. Dino iki lemes tenan, John. Wih lemes to. Dipol mati kok lemes kok kondang awakmu dhewe. Alah, kowe ro kakean ambiar. Ya Aduh. piye? Canom ae. Walah. Bocah-bocah jaman saiki kakek sambat. Didik-didik ambiar. Wis lah, saya ngerasa mikir ambiar-ambiaran ritek. Peh iki mau niatku rene iki pengen buka anakmu lho, Jon. Yo aku rene iki bareng rene karo Adi. Oh, Oleh apa ora iki? Ya oleh sih. Tapi Aku Nah, Buri, siap-siap. Yes. Kok gratis. Masuk. bayu lho kok kayaknya entek. Nggodok meneh. Piye ya iki? Kebanyukan ya. Yalah. lah iku buku karo apa, John? Ya wis to, enek pokoke. Wah, bisa wak sapi. Ya ongko delok dhewe. Bah kowe iki Ini nek duwe dhewe Pak Sapi kamu tahu. gratis. Iya wis to. Kamu tahu iki. Nah, ini kan ada sing ngerti. Oh iya, coklatnya lali. Dikek endi ya? Oh iki. Ah, wis teko bukane. Bah suwi men to. Bejane dia suwi. Loh, lho kok geloro, Jon? Lah ya ora buka. Loh, kok kere-kerean ae. Kok stok coklatku seneng mburi sak akeh. Jan tenan iki. Beh. Ngene iki aku ora enak, John. Jan tenan. Yo, malah mbok bilang ngene iki. Karepmu iki piye? Alhamdulillah, buka seger. Beh, lah kok orisinil ngene iki coklate. Heh? Iki piye karepe iki? Kok masamu? Lah jare kok wedhus. Mbok kon mangan ngene iki aku. Wis pangan gar, mangan. Jajal. Sik ori lho. Lha apa-apa ya jajal kolu apa ora? Pahit lah. Jajal lo sik. Dipangan iki. Wong atimu wis sering ambil mosok ora kolu areng kowe. Beh, den ori lho iki. Ya ora apa-apa, pangan sik. Dilek. Gareng ya. Yo wis, saiki ngene wae, Jon. Aku njaluk THR iki, cah loro iki. Njaluk THR. Iya, iki gak mau tahu klambi anyar apa klambi baru iki ngene. Iya, THR. Ayo wis ngene. Sesuk tak cepaki siji tapi aku sing iso nggawe THR iku ora. Kok salah siji sampean wong, sapa sing dhisik tekone, ya kuwi engko sing tak kei baju baruku. Oke?
Bi, setuju ora? Aku lakon loro, sik orang sanggup. Ya wis iki, masuk iki, ya wis kok. Dibalik saya dhewe. Ya wis, Ya wis, yo. sesuk dhewe balap-balapan yo. Balap-balapan wis pokoke balik iki. Jane grutuk-grutuk iki apa iki? Pok aku dipek aku. Ya ora iso aku Ya dhisik. aku dipek kok kene kok sana. Edan apa iki? Wis sekarang lah. Wis. Astagfirullahaladzim. Mlebu omahe wong e mbok yo anu no lho. Salam-salam ora grutuk. Anggit kowe nek wedhus mlebu omahku. Lah caca. Lah piye ndek iki ngomongi? Jarene sing teko dhisik sing oleh THR. Ya oh wingi ngono kuwi lah aku kadung tekul pertama iki Kene kamu wis tahu. balapan iki. Iya wis balapan kok ngarep wis tiba barang iki kok. Ya aku wawancara karo iki ya. Pokoke cek aku yang pertama iki kamu tahu. Yo iya aku yo kelingan jane. Tapi yo mbok mlebu omahku salam ngono lho. Ben iso bedakne ngono. Endi menungso karo kewan ngono maksudku iki. Jan. Ya wis tak ileni iki. Assalamualaikum. Alah, yo telat wis mlebu omahku kok baru salam. Ya wis ngene. Endi? Janjimu ndek. Ya oh THR wingi ndi? Aku wis teko pertama Aku iki. dhisik edan kuwi. Lho aku dhisik. Lho, Aku dhisik. Aku dhisik ora iso. Aku dhisik. Lho. Ae wis. Wih, Jan. Kacau iki ndek bocah-bocah ngene iki. Wis, ngene wae menae. Saiki tanya pertanyaan sing iso jawab kuwi sing bakal entuk THR. Piye, setuju? Piye Gar? Piye? Ya wis setuju. Wis setuju. Apa pertanyaane? Jadi ngene pertanyaane. Menurute kowe wong cah loro, Andi karo Tegar. Ngongkon wong salat kuwi dosa apa entuk pahala? Ayo, jawaban. Sing iso jawab oleh THR wis. Entuk pahala. Ya dosa to edan apa? Lho kok iso dosa? Lah ya wong salat kok mbok kongkon. Wis goblok kok kuwi. Lho harusnya ngongkon wong salat entuk pahala Lah yo. to. Poji wong salat tuh, mbok kongkon lho marah tak glutne. Sudah di aduh. Tak pianting HP iki. Wih, balik. Wis lah. Tak kene kene. Aku sing gelem, sing jipuk, ya kuwi wis ngono ae. Saiki tak jikoki sik. Ya, enteni kene, ojo glut koyo cah TK. Wis, enteni sik. Ben surprise tak dene sik. Wis siap burung iki. Nah, iki. Pangga udur ae. Gelem ora to sidane iki? Baju baru kuwi, he? Sik. Kok koyo ngerti ya kambi iki. Ngerti ra kambi iki? Sik. Matno sik. Ngerti aku apa iki? Kapan ya iki? Jane sih sing dinggo iki ya terus. Iya. Kalau pas dhewe Ya ora ndi. iya, kudune diumbah sing resik, Man. Ayo. Wis yo budal. Asal domba. Tapi HP-ku. Iki lah baru aku gelem iki. Waduh, aku yo gelem. Aduh. Lah. Belen. Males aku. Balik aku. Aduh, bocah-bocah iki jan. Mlebu ra salam, metu yo ra salam. Ra pamitan meneh. Perasaan iki baju baru lho. Baru tak cuci. Iya.